Kurek kaya ngono ae. Di cukupi napa sing dikarepke. Mboten. Apa menapa engkang paduka tersaken. Mantes kaya kula cekapi. Ayo kakak dunia kiswah bangun nek tabrak adan kok yo bilang aku gelem bari nek sinone kena sarate nggih saratipun napa sarate ora ngene ning abot opo aku njaluk syarat kabar bintang iki menapa-napa menapa yang dipun resah karena itu aku cuti aku pengen rabi meneh le manik koyo kowe nyarupa dadi para guru sapa
mangerti lamun jeneng ulun iki ulunen jeneng opo tru dialoge mau kok aku apane wong iki sakone kakekne Semar aku lali mau tak tinggal wedarno kene ning nggon warung mau wis padhe ora wedo kowe kuwi ulun kowe iki ya mawur nah nek kowe iki muni apa jeneng kita kowe kuwi jeneng kita ora sak parepe ora kowe jeneng kita kudu lunga saka mulut iki dewa capopo kowe sapa mejarane temen kok wani nganggo sandangane kekuatan ora lunga saka aku tak ulun kowe Semar kula nyuwun pangapunten. Lha kuwi mrilis-mrilis sapa? Aku ratu
ora duwe anak kaya kowe. Ula ingkang putra pun Bayu. Ula pun Indra. Dik kaya ngono ku jenengmu. Heh. Sing gedhe pangapura ora mung kakek. Pancen lakon iki tak jarang kanggo Nodi. Nodi maranan keping tekad para putra-putra Pandhawa kang nyatane wis kabukti. Terus maksudmu? Maksudmu? Orang mau maksud opo. Eh, wis kapok ya. Eh, sadar aku dinggo wong. Ilang serat dadi dewa. Nek ngene selawase, piye? Coba. Seneng kowe. Ora kan. Indra, mboten. Bayu. Tegak. Piye kan tak sedo kowe ngene iki selawase ben anak-anak sedo dadi ratu ning kayangan, dadi dewa ning kayangan. Wis do ngene iki wujudmu. Seneng kowe. Ora kakang aku njaluk ngapura. Njaluk ngapura kawan. Njaluk ngapura karo momong-momongan kae. Sing sembar tak sake. Iya kakang. Nek itu pangapura jaminane apa? Alah, aku guru jaminan nek kaya kreditan sepeda. Jaminan sama jaminan. Wah, iki kan balik ke tadi dewa tetap tinggal BPKB. Eh, tak saruk sumben para Pandhawa iso unggul ing Bratayuda. Piye ngono? Setuju ora? Maksudku. Iya. Iso piye? Iya wis ngono kuwi aku manut kan. Eh, nek sesuk lakon ora kaya ngono kuwi tak tanggap nek. Iya ngono ya entuk. Wis, ana bali yo. Lah karo sing dadi Bathara Guru menapa kuwi mau gareng. Tadi Bathara Guru lembu andi ini kok ya jengklang. Lah kawane gareng sikilnya iwo kabeh. Iya. Ya ngono tak jaluk bali. Sopo jaluk karo Caca omong. Karo Semar wis dililani. Ya jaluk pengestu. Lagi sing bagong kok ora enek.
Bagong ngendi? Bagong mantuk. Lho, lah rambiku angin dibeto. Aduh, mati aku. Wah. Bagong iki wau di ajur ben bojone. Anake nangis wae. Mantuk. Wonge. Lah rambiku, lho rambine ge dibeto aja mule wudu. Tengahku. Lah kok ora dititip kowe kowe. Lah mriki wae mboten beto sadangan kok nggih. Lah iki ora iso balik cilaka to. Hari pun kajine pripun kok menjan usaha iki kok. Aduh. Alternatif iki. Ye, iki Bagong dadak mulai Bagong cara kenal alamate. Alamate kayak ngendi Bagong? Gak payah sampeyan. Ya wis garing lan petuk tak suwun bali ageman iki monggo. Sing menang jroning Broto Yudho kang lambuh labet suci ora ana liya para pendhawa tak lilangi bali iki panjur sampe gehe kose bali piye Bagong kon rene gak percatok lho lah aku terus rene terus iki rawani mule aku bojoku wis mlayu lho. Ambil urusannya ngomong di bentuk petuk Bagong nih kos dino di bentuk namor Bagong nih sore PYJW teko-teko rasa agama nih jangkit tanah bang melu nyaron terus itu aku mulai kayak penyanyi pun bentuk balik kok aduh iya kak ini kok dia ngonyon pamit. Apa kok? Tetap.
Bayu deh suaranya kayak gembret. Aku masuk amin ulun. Mulan tadi kurelet tuh kayak babi. Ayo deh, gue mulai deh. Aku malah gagah yang ini ki. Gus, niki lakone pun rampung. Iya. Mbok menawa enten sesa-sesa sing kudu terus iku kula nyuwun ndoro werku ndoro sing rampung ya pinggira. Thank you.
ijo marep. Lampah niko pun panjar. Sopo sing dadi asal untran-untran muskuya. Sakniki sing diwa pun bali dadi diwa. Sing menungso bali dadi menungso buta, bali dadi buta. Sing maune yoga bali dadi yoga. Kene yoga bali dadi yoga. Kae dhewe. Pun rampung sedayanipun kula sak kanca nyuwun pangapunten menawi wonten kalepatan kula wonten klentu-klentu nyantur lan tumindak sarta kalepatan kula nggeling samudra panasami mugi-mugi kula suwunaken slameta sing nanggang slameta sing mayang slameta sing nabu slameta sing nyinden slameta sing nonton slameta kabeh kang ana pepengkon kene iki rahayu rahayu rahayu.